Untuk kaya wong aku karo percil iki ora tau ngresula. Terus dadi petani ya petani, wis ora tau piye-piye ya. Ya tanduramu ning ndi saiki? Kae ning kono wis ora karu-karuan. Wah wis. Lah mbok tanduri apa? Tanduri kacang. Lah kudune lak yo kasil to lho. Kasil kacang saiki kacang. Hasil apa? Mu tak tanduri kacang ora hasil entek pangane wong kok. Kacang apa kuwi? Kacang asin. Karo kacang kapri. Iki wong. Ora entera tukul lho. Kuwi koclok apa piye to? Lah mbok tandur panganan mateng kok ya apa yo hasil. Hasil. Hasil entek pangane ngono ora tukul, entek pangane wong contoh. Aduh aku ndek mbek bar saka Jakarta yo nganggo kopiah iki lho lagu tuku ke Tanah Abang. Ning Jakarta. Kene kono regane 50. Medun ke bandara lho dinyang wong lho 100 yuta. Ora tak kekne dituku sak ndase. Ya tak kekne dituku sak ndase. Padha bojoku yo ngono. Bojoku yo ngono. Daster lho rega 75 nek tuku ning pasar ngunut. Daster rega 75 ndendeng dilang 500.000. Betul sak isine. Padahal isine jane ya wis gak anu. Ya biasa lagune kok sing sering tak nyanyakne ya 1003. Daster sing Masalah. Mangan ku lho aku masalah. Kok masalah piye? Arep mangan sego putih, kalusen, sego jagung, kasaran. Enake mangan opo aku? Gragal karo cor-coran semen lho badoken. Ya aja ngono to. Enek kancane susah iki malah mbok kono ngono kuwi lho. Lho genah kok ngono yo ndak mangan apa bubur apa kan iso sing legi yo bubur kacang ijo. Koyo ngene iki. Wis bendino ae ngono kuwi. Ngombe ngono masalah. Tenan. Wis ngombe masalah piye? Karuan. Ngombe banyu putih kelempoken. Ngombe kopi, awak kudu muta. Sing enake mangan opo? Banyu kalen lho peceren lho Mas. Peceren dijus karo alpukat. Dadi rada mbleketrek. Ngono mampu ngono ya masalah kuwi. Mampu. Mampu duren munek-munek. Terus mampu obat ketemu mumet. Sing enak mampu opo? Entut lho le. Gadek engko. So sak mutahe. Iki lho aja ngono to. Paling gak iki mboke wangi nek kancane kesusahan kaya ngene kok iso Entut le ambunan badak engko. sabar pada sabar. Kepingin aku jane nyambang dulurku ning Kalimantan. Tapi aku ya wedi. Lah kok nyapa kok wedi? Ya arep numpak pesawat diceblok. Arep numpak kapal laut diceblok. Enake aku terus numpak opo? Bandoso le. Dan Karuan to. Timbangane bedina mung gresula tok. Bedina di mara ning omah karo gresula entek kopi papat. gresula kok iso ngombe kopi malah akeh. Kuwi gresula tapi mangane akeh kuwi. Masalah. Arep tuku. Sa kowe? lah apane ora iso. Mbok dol tak tuku. Kediri kutane Sing dadi nyatane kebo sapi sing digugu. keluane Nek menungso entute alah alah alah. Ora mesti Ya, ora cok, mesti. nek Omongane menungso omongane. Lah, Entute. lah entute akhirnya kan mambu bosok kowe. Entute nyapa? Mambu. Mambu ya dinget. Heeh. Cet Ayo, ngomong ku sing genah to. Apa? Lah blendrang jangan inget kena. Lah, Lah nyapa? entut mbok enget lho. Lah kok mbok bak mutah kowe engko malan. Cah. Ya kok webul kebul ngono kan.